Mesat minggis kuratane ro Sena putra sesumbar manang keri Ketereng angkasa kumura Langit pindo kalap sosro karo sonding Pindo sewu kacang ngamuk Mingisan narpati kareno Sino putra tuhu sakti Sit mapuriring kasucanan Pindha kombang ajab sarining tawang so angin ngendi nggone sarta kalihing kangkung manuk mabur suwe
Kita semesta semoga izin terjadi bahaya bergerak kesalahan kita jadi bergerak udara kita jadi bahaya keluar ke timur semoga mendapat maksud bergerak kamu dapat rahmat hitam warna hitam semesta semoga isi dunia terhindar dari bahaya. Bertempur di medan angka
Anak maju ini Bang. Bolane naik siji. Ayo ini. Lek. Jangan tekan kene, Lek. Nek kudu panitia metu Lek. Itu asal sistem ya. Sistem. Kleru toh? Karang mendem kok ora apa-apa. Hei. Kuwi bolone adewe. Iki ngopo meneh? Iki panitia. Iki panitia. Loh. Ada sing Pak. Dopres, Gus. Iya lah dopres. Mayan iki payu 20.000 iki nek. Oh. Iki sapa meneh? Rombongan, Mas. Rombongan. Melu ro. Arek bayar piye? Sadawira rada bangkrut. Ngopo? Ngopo? Bedhakan kowe koret-koret. Gus. Jane aku ngerti, Gus. Apa? Padahal sesuk ya ana tanggapan sing kudune akeh to. Heeh. Koret-koret apa? Paling dikorupsi ketuane. Ayo ketuane iki pancen asu kowe ya. Oke cah cilik-cilik ra. Iki malah ngombe gendurek. Nyambut gawe cah. Anu Dim, iki ra ono wireless-e apa? Ora nggawa. Iso tak tembungke Pak Prayet dan tukake wireless. Aku jane nek ana kabel ngene iki jen rada jijik nek ngono. Gayamu Gus, matur nuwun karo warga masyarakat dusun. Tegak. Mas. Niki ngapun.
Ayo, ayo. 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 Kon mangkat piye kene dum-duman kaos kene ranei kok kon mangkat. Cek, kok ngono? Apa? Kok kon mangkat piye? Iki sangune wak dhewe ngepres kok. Iya. Monggo iki dhewe rencanane lho. Rencana. Pelunasan saka kene nggo mangkat Solo. Cukup ora kira-kira? Kayane malah ra bayaran. Terus ya aja sing semono Heeh. kene dhewe ngibur masyarakat Purwosari. Co, ketuane iki ra keterangan. Iki main nang ndi? Aku lek goleki mau rene-rene. Mandek kono kae. Bul nggon wong Sri Oh, Pahang. ngerti aku. Ngapa ngendi? Karang anyar. Karang anyar nggo kos-kosane kebengi dhewe. Oh iya. Kene iki ngendi? Weh. Oh, nah sip, kurupe. sip. Nah, Angge niku. Niku. Ngendi? Di dusun niku wau. Ngendi, Mas? Kalisari. Tegeh. Kalisari kono. Oh, Kalisari masa lalu. Nah. Tegal Sari. iku. Tegal Sari. Ah. Nek mantane ketuane Tawang Sari nek. Ye, ngawur iki di streaming. Nek nonton Sing nonton paling Pak Menyan. modar kowe. Salahe ngundang dagelan Oh, kene ya oh. dunek-unek. Wis salah amplope ra kandel. Oh, ngono. Oh, iki panitia to. Kanggo panitia sing cewek-cewek tenang. Walah, ora usah amplop kandel. Nomor WA cukup. Aduh di streaming ya. Modar. Yuk, kowe iki ndek sedulur kene. Apa? Laporke dak turu njaba. Sing aman aku. Kowe aman piye? Oh, aman. Bojoku ora nonton? Ora nontonan. Ora. Paling anakmu ya nonton. Oh, anakku ndukung kok. Ndukung. Dukung kowe. Oh, wis bosen ndek mbok kok ngono kae. Ayo golek kene to kos iki. Lho, cewek-cewek weh dian sing nggo biru. Oh, cedhaki. Cedhaki kepiye kabel mbing tekan Semene kene. tok. Ayo terus. Mas. Kok nek ana angin diculke ya. Liwat meneh. Iki panitia. Iki nek ora ana kae ra bayaran. Kowe wah, iki ra bayaran gara-gara kowe, Gus. Iki bensin ra sida tak tukoke engko kowe. Piye? Bubar wae yo. Lagi lekas wae. Ayo ngucapake sik. Ya. Iki acara apa? Grup kene ra lebokke kok. Kowe lebokke grup kene gegeran. Heeh. Oh sing marai aneh-aneh grup kene. Apa sayang? Oh kae, tak kira nyeluk ya aku. Nek bobok engko wae. Oleh ganteng-ganteng kok. Iki Gus, iki ana acara merti dusun. Nggih, Mbak. Mbak, ngerti aku. Nggih. Aku takon wong kene, Mbak. Gus, iki mergo acara merti dusun Gus yo. Ndongakake karo masyarakat kene sing apik sih. Yo. Sing Nggih. apik, sing apik. Ambil suara sih. Anji kok nang ndi? Ayo kono nang mburi kono kae. Trak kandang wedhus tak bijike wedhus. Toto siapa? Iki golek ya apa? Iki guyu apa glumong? Oh guyu kok. Wah. Ayo ndelok rupamu iki. Ayo sing apik, tapi ora lidalit. Wis apik-apik. Ora kena lidalit. Mangan iki ras. Ora. Kok malah guyu? Oh. Ayo. Ayo, capek. Nggih dumateng sedaya warga masyarakat. Suwe-suwe tak pedang. Capek ngono. Nggih. Dumateng para rawuh sedaya. Ngono kuwi.
ben kaya MC. Oh, kene ya MC. MC opo? Ya modal contong. Bahu. Lah iki suwen. Iya. Nggih dumateng sedaya masyarakat dusun Tegal Sari. Mugi-mugi kemawon dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Rezeki ingkang barokah. Putra putrine dados putra putri ingkang salehah. Amin. Sing dagang dol laris dagangane. Amin. Sing tani akeh panenane. Amin. Sing prawan ndang oleh jodhone. Amin. Aku siji juga mau. Sing rondo ikut dong. Apa? Nek Anggere oleh muni kata-kata rondo kok jer. Iki saiki pesona janda memang menggoda. Gus, iki ora kesuwen Gus. Oh iki jono pira? Ijono pira? Iya, iki ana SKJ sing ngene-ngene. SAJ. SAJ. Aja krupuk. Aja krupuk. Wedang-wedang ngono Gedang wedang-wedang. ora ya rada wareg. Wedange sing rada berasa. Apa? Teh po ciu po. Hei. Iki oke cah cilik-cilik lho, Gus. Nah. Nganu aja go metu. Aja kok metu. Kok ketase nggon aku. Kena ge saparan. Saparan jas casi meneh. Ayo dadine tape gedang. Iki ngopo? Oh iki ngopo? Iki ceritane apa? Ceritane piye? Sampeyan kuwi sapa? Kowe ceritane kepiye? Ceritane apa? Saroji piye? Omong. Ling ngopo? Ling Ling muni apa? saroji ngene aja banter. Oh iya. Biasa ora Pacare Indri. Ora kon ngopo kok? Oh kon mlebu. gantian toh? Heeh. Urung bayaran iki. Urung. Oh yo mlebu. Mangan. Ritu mau tengaran ning sore Gomeng bangsa tetep yo Lor pangri ing turangga esti kata Rotso layu
Kowe iki nek latihan mangkat. Daran ke metu. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Darane ketok ora. Wah, untalane ae. Tolong.
Wes sik. Aku bar kesetrum. Kowe iki dadi apa? Kowe iki dadi apa? Pekadek iki mau wis metu loro iki lho. Kowe iki dadi apa? Kok cek weh. Kowe pekadek. Celuki kancane sing loro mau. Weh. Ada cah loro. Wih, jan kos kakang adipis yo. Ini. Kowe iki rombongan ngendi? Rombongane genjenengan. Ora ana daftare ya. Pak, utang ngendi kowe? Lah. Ben, cek. Mulane. Mulane nek ribondingange golek salon apik. Aku ki disetelika rambute. Gus, iki kaya kancaku. Kancaku sing ngene. Iya, Kakak, ngene iki. Iki wong Papua. Loh, iki Papua. termasuk negarane awake dhewe lho kok ngene iki. Ora ngombe. Ngelak kok jero. Kowe iki nonton apa ngopo? Iki nganu to, pengisi selanjutnya to. Kok sik Mas, mlebu transit sik. Teru. Ayo ngomong apa? Ora kok sik rada dicepet ya wis lak kepoyo aku. Ora urusan, aku ngampet ket. Mau tekan saiki ra ngerti kamar mandine. Ya padha aku ora ngerti. Bolake mau bareng marburono. Terus ana wong wedok meneh aku ngene. Wes tekan akhire kono. Woi, Lekeng, mati lampu. Kewalik ya nyok. Kewalik. Kok ngene gayeng ya ora ono sik nyawer ya. Endase mlebu. Nah. Wes sik, Gus. Tek aus anu. Iki ki apa asline kedapuk apa iki ki? Loh, iki sing gak viral winginane. Apa? Lah sing pocong dadi. Iki sing sak nerari omah iki. Sing nerari omah-omah kae. Wis, ora baleni le tulung-tulung dibacutke ceritane. Ya. Sing perangsani sapa to? Iki lho. Weh, Iki dalon ndak sapa? kowe njelo. Penangsang. Lah. Iso joget penangsang. Dacal. Tak boy iki. Kose. Wani bayari piro? Lah kok ben disawer panitia. Ayo, joget. Kowe. Aku ora iso. Ayo kudu iso. Ayo. Maju. Kene bae. Ngopo? Brengos endi?
Eh, lagi. Nah, kuwi. Hei, mancing kuwi. Sing pas tengah. Mako bantengan. Iki belekke. Gus, selak bengi Gus, awak tengah selak loro Gus, bar iki usah nyanyi Gus. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Kudu kuwi. Wis nggo. Percuma. Ayo Gus, baleni le tulung-tulung, dibacutke ceritane. Tulung-tulung sih, Aku kaget tulung-tulung. dhewe. Yo. Tidak tulung-tulung or. Wes. Wis to. Kuwi dibacutke ceritane ki kepiye lek wis. Oh ngono. Ngeten. Ngeten ceritane dadi tak cerita. Ana cerita sing banget nglarani. Nalikane bapak lunga ninggalke keluarga. Terus aku bingung kudu piye. Terus piye? Banjur ngeten kancung. Sepok tiba. Wes Gus. Wes ayo sih. Kene yo klebos kabeh nyemprot idune. Wes ayo. Ayo. Wow, suwe. Iki bentarane, Oh, ya? bentarane. Lali. Tulung endi? Nyonya godhongnya. Bener karo tuku bubur. Oh nggih. Ya padha-padha ngono. Kusik. Iki buntel nasi padang mau ya. Kertas minyak yo. Keri. Nawolane keri. Tak omongi. Sadawira bangkrut. Ojo ra. Tak udah gilahin dalik. Pacang kepiye? Iki wis nggo angus. Wes ayo dibacutke. Ajeng mriko ben kesuting goblok Oh, tenan iki. perangsane pekok. Ayo kudu iso mii telu kok. Nek marep rono, mosok YouTuber kon nganu ngapa ngamati apa ki jenenge? Pentol. Ora terus ke. Rajane iki ora nyandak. Heeh, rodone. Yo. Wes perkara domke gua. Ayo. Aku sing tulung-tulung po, kowe sing njaluk tak tulungi. Kowe ndal tak pentungi. Oh, nggih. Wes yo langsung. Heeh. Yo terus ke. Yo. Iki kok Padake rai siji kuping tok. Anteng awak tulung-tulung. Anteng. Oh, langit kelap-kelap bumi goyang-goyang. Ora to Gus. Iki selak bengi SAJ lho wis siap. Yo, wis. Mlebu. Rampung mlebu. Wis tangkepe rampung. Yo, rampung. Ayo, mlebu kabeh ayo rampung. Ayo. Prajurite iki keri sik mangkat perang, kowe iki wis rampung. Oh, mangkat perang. Ayo, rampung, ayo. Weh. Kosek, kowe iki mlebu.
Kus, wis kus. Wis. Helme mau wis go mlebu benu. Wis ya. Wis. Ya engko keri. Nek kurang njaluk panitia. Iya, wis Gus, wis. Cek iki nek urung ilang isih hangel iki. Dek. Wis aman iki. Ora kawula ing Jipang Padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Laraping Berlayar bahtera mengarungi. Panitia tolong niki diamanke mboten rampung. Wis. Iya, Kus. Ya. Para kawula ing Jipang Padolan. Iki ana dawala padha. Wis. Ora iki lek arep tekan ceritane ra rampung-rampung lho, Cuk. Wis. Ya, wis. Wis, pret. Cel, kuwi cancangen, Cel. Para kawula ing Jipang Padolan. Iki ana dawala padha dirungokno. Laraping punan gintaka. Kotor marang kang mesti pati. Rio menang sang wong tak akos. Katur karahing bintara. Si inuyutem jagong kawula nipun. Dasar satria jentara terasing nalendra yakti. Mung sethithik cacatira nalikane binangya ing kutus panci ing wanci sarang
kasihan orang tutup no patraping biai agung wong kang seneng durjana lan anggara derajat anake wong tani Parat Adicaya. Semantan atur tanggulo pilih wadah kalau tukang atur soho solah bawai kang boten peranani tanggal 5 dengan setuyo pulau nyawa nanggung yang pangaksani saking rencana jangkulasan gawiran sakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.